apik apa lho? Aku bayangke nek kowe acara karo bojomu numat biat mesti. Lambene rusak kali. Ya wong lah kowe bayangke sing ora-ora lho. Lah bojomu ki dhuwure ya sak aku lho. Ya ayu, anakmu ya recel. Ya lumayan. Anakmu ya recel, aku ki mbayangke piye yen acara karo Mbak Yulia iki piye ngono lho. Ya kowe mlu mau kene prakteke ya. Ora usah ngomong ngono kuwi. Wong lanang ki modele kaya ngopo? Pas ra pas mesti ya pase. Santai ae. Oh ngono. Ora iso ya menek ondo apa piye. Menek apa ya? Yen ora ya gletake. Mesti apik rek kon dhuwur wis to. Cepetan.